Pripun Pak? Sampun nempat dereng. Semoga kejerupateng bopo ingkang hangasta wujudipun rebat sawung tawi adu jago katron sawega ing ati saking wiworo gapuraning pawiwahan. Mobil sampun saking ati katron paring sasmita dumateng kula awet saking ngriki mboten ketingal. Pripun Bapak pundi wau piyantunipun? Sampun siap napa dereng? Kok dereng enten? Ingkang nampi pundi Pak? Oh sampun teng mriku. Oh nggih. Manjingipun rebat sawung Cinandra kairingan kanthi kumodo rangsang minggahipun walang kekek gangsaran. Ujute pun rebat sawung karane bangsa ayo aja pantang banyu laku ku Yeah.
yo. Campurane palan kowe. Wis. Wis. Rasane nopo manis itu tanda iku lho kaya ngene kang nandang tresno iku wangi katonya andhetra timun wajah timun sebuah jambu sering-sering di aku ngelamu karena terbayang wajahmu. Ini katerakan Bu Panuwun ke juru patang Bopo Igeng Hangasto uji tipun rebat cawung ingat kali beriku nyoto jingkrak-jingkrak senajan to sampun rati sepuh saya ini pro rambutan serta korbatan awit temanten sarimbit punika nembe kemawon nindakaken ijab kabul pramila tasih wonten ing sasana tepas wangi atau lagi ganti baju kanthi pekaten sinambi ngreges wekdalipun mbok pilih pasrah panampi rumin mboten apa-apa nggih Pak Bu. Nggih. Anange awit bombong rasipun manah apa bener-bener jinuwun nggih. Bapak Sukahartalah Bapak Tarji mboten kuwi paring tangan dikan piyambak tumuli miji dhumateng Bapak Sentot Repto Handoyo Pidoko Selipun Bapak Sukaharjalah Ibu Kesmiyawati ugi yang mangke katampi dening Ustadz Zainal Abidin Pinongko Selipun Bapak Darji Salah Ibu Mukaromi Sakalwongso Kadipaten Kujudu Batang Penjara di Kali Ustadz Zainal Abidin Salah Bapak Sentot Repto Handoyo Katuran Jemeneng Kanti Abeng Ajeng ing wingipun kadhara akan dening Bapak Sukahar dalah Ibu Kismiyawati ugi Bapak Darji dalah Ibu Mukaromi katuran jumeneng ugi wonten ing casanipun punika ndherekaken lampahipun pasrah panampi.